Sapa? Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbah aku ya ora kenal iki dalan iki. Oh, ngono ah. Ya. Ayo Mbak Vika, tindak mriki Mbak Vika. Oh, ngono ah. Ya. Yo disupoti gamelan Bali, so. Supoti gamelan Bali. Nah. Ya, coba kaya mari-mari ke sini Mbak Vika. Isih kerabate sing agungan dalem. Oh, ngono ya. Coba kaya ngomong. Yuk, para kanca Dwi Jalaras Indonesia. Yuk. Kembali bagi saya berdiri, Goyang kanan, goyang kiri. sampai pagi. Mari kembali bagi saya berdiri, sampai pagi. Yoga-yoga ki matane lek nek wong ayu nek srajar-srajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Les, Mbak Vika nggih. Mikir dipun dudul niku dipijet mengko saged muni. Nek lek mijet ampun ngantos klentu, lek dipijet kleru, aduh ngoten niku. Nggih, assalamualaikum Mbak Yu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nggih, leres nggih. Nggih. Naminipun Mbak Vika. Nggih, leres. Vika sinten? Rafika Dian Pangastuti. Wah, Rafika Dian Nugroho. Nggih. Nuwun sewu Mbak Vika. Asli pundi? Asli Cilacap. Weh, kok beda kalih kula nggih. Kula asli dilarike kalih mbok kula dadi. Lek ditakoni alamate ngendi lah Cilacap. Asli pundi saking mbok kula sing lairke. Ngoten nggih Mbak Vika? Plesetane ngoten. Rodok diplesat-plesatke kersane mboten sakit. Lambe mora. Saking Cilacape pundi? Cilacape Maos, Karang Kemiri. Oh, alah Kemiri kali Indomaret. Sanes. Oh. Masa kono renek Indomaret ya. Nun sewu Mbak Vika. Sampean jauh dari Cilacap ke sini ke tempatnya Pak Lurah sama Bu Dewan. Pernah apa karo sing di omah? Saudara. Saudara. Iya, saudara benar, tapi ponaan. Nggih, ponaan. Bapake sampean karo keluarga kene isih dulur. Nggih. Oh. Ngoten. Dadi sampean mriki niku anu nggih, jagong kali rewang nggih, Mbak Vika nggih. Nggih, leres. Pun rabi napa dereng? Dereng tasih sekolah. Oh, tasih sekolah. Sekolahnya wonten pundi? Wonten SMA Setunggal Maos. Oh, tasih SMA. Nggih, tasih. Wah. Kelas pinten Mbak Vika? Kelas pinten? Kelas kali. Kelas kali. Nggih. Oh, iya. Napa nuwun sewu Mbak Vika? Teng mriku napa pun kulino nyinden kados ibu-ibu mbak-mbak ngeten iki? Nggih, sampun. Loh. Berarti wis kulino nyinden ngeten iki, masak ngeten iki. Nggih. Sing deloni dalang sinten? Dalang Ulinuha. Wah, lah iki. Oh, lah sindene Mas Kulinipin Ulinuha. Aku tahu mayang neng daerah Cilacap Mbak Vika. Neng kae ngendi kae? Kecamatan ngendi so? Kecamatan ngendi kae? Adipala, ya. Adipala jauh enggak karo mamu? Adipala, Kecamatan Adipala. Mboten jauh banget.